Oh dosa kowe. Halo Mas nganten, ngayomi nomor 3 ngayani. Nyugi wong lanang iku kudu iso nyugi wong wedok, sepakat? Halo wong wedok, sepakat? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ora iso. Ono iki tanggung jawabe wong lanang, wong wedok kudu disugi. Sing dadi kesenengane wong wedok nek iso turut ana le. Betul? Wong wedok iki pengin apa? Turuti. Ben ketok gagah kowe le. Wong wedok iki senengane apa? Klambi anyar tukoke. Ora sewan ngene iki. Lho niki lak sewan to nggih? Lah iya. Ngono. Sewane jer dipota-poto wae. Dan kula nek ngomong kula sok Pakde. Gen semangat, ngantene gen semangat. Ngono ya Le ya. Bar iki rampung, kok sore dijak ning Solo ning mall. Kon tuku klambi kon njikuk dhewe milih dhewe bayaran dhewe. Ngono no. Gen. Ngono ya Le ya. Pokoke klambi anyar. Nomor 2 senengane apa wong wedoke perhiasan. Endi nganten anyar ora gelangan iki piye. Endi dudohno nduk, endi gelangmu endi? Endi gelangmu ki endi? Piye to ki? Ora mbok tukoke to ki? Endi? Sing gedhe le sing sak pelek-pelek kae le. Nggih wong wedok gen seneng no. Wong kula sing kelase bojonmu baleke gedhe sak pelek kae kok. Bojoku nek mlaku nganti miring-miring ngene iki. Nggih kok sangar kok. Nggih kok. Kalung ya sing gedhe sing sak rantai kae le kaya pirik melet-melet. Ngono. Pokoke wong wedok senengane perhiasan. Lho napa mboten? Ana wong wedok ora seneng perhiasan, berarti rong vaksin booster. Oh ora. Ana ya Nduk ya. Tukoke le. Coyudan. Nek sing rodok terkenal ya Kidul Sarkem, Kidul Sepasar Kembang. Ngono, bojoku sering le tak jak mlaku-mlaku rono. Lah ngopo? Jak mlaku-mlaku wira-wiri ping 4 kesel to jak bakso lali. Gampang wong wedoke gampang. Gampang. Sing nomor 3 le, senengane apa wong wedok? Duit. Fulus. Betul ibu-ibu? Wong wedok aja nganti duwite telat. Iki rada ngeri iki bojomu iki. Iki modele plek mboke iki. Telat sithik mesti galak iki. Sing sabar ya Le ya. Sabar. Kowe nek ora sabar iso mati nom Le. Nggih. Ngoten mawon. Kula nek ngomong kula sok gen semangat ngantene gen semangat. Ngono ya Mas ya. Duit los nyah. Ngono lho kaya aku iki lho Le. Oh, kula nek karo wong wedok los tak kabehke. Nganti kula nang ndi ra tau nyekel dhet. Kok nganti modar to ora ngopo. Wong kula niku ya dadi wong lanang iki karepe ya pengen kaya kanca-kancane to. Ndelekke 100.000 ning kantongan sida digogoyok. Tak keke nggon kupluk ngeten iki lho Pak. Konangan kok. Tak keke nggon Al-Qur'an ngono bar ngaji karo bocah nggih konangan kok jan. Wong wedoke tenan irunge hajiret tenan. Irunge ana opane ngono lho. Nang ndi ngerti kok piye jan. Oh,